sak umume ngono wae. Nggih. Iki lho ribut-ribut iki lho. Aku ya bingung iki. Ya dijelasne to. Rene lho Mas, rada ndledek rene lho Mas kene. Kok rada ndledek. Kok iso rada ndledek iki lho. Lah, piye gek Ya ning kono ngomong ya? sing ngarep ki, sing ngarep linggo, sing mburi mulih. Lho aja ngono, Nduk. Lho bocah iki piye? Sing arep lungguh, sing guri menyesuaikan ngono, Nduk. Menyesuaikan berarti ya duduk. Ya Pak Eget, Dalam, alhamdulillah kita bisa ketemu lagi sekian lamanya. Terakhir ketemu nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih alhamdulillah niki mau mboten janjian tok Miget. Ora Kita janjian. sama-sama ijonya kan? Wih, iya berarti kita ya sehati ya. iki. Iya, sehati. Ijo ki artine iki lho jodone. Ah. Oh. Ya. Eleh andane mau nek ndik cilik anake saiki sak anane. Sinden-sinden do serik ketika tuwek Pak, tuwek eling. Iki yo anakku. Beno to ya. Iya.